utawa Petruk yen Petruk kudu gawe padangi swasana kraton kang nuju nandhang poteng. Coba saiki diperbengi. Monggo kula dheweke pitali para sedherek. Mijil sangking asta mijil sangking asta ngelingono pantini sang kangsa dewa kowe kuwi ming Panakawane ming batur aku iki Baladewa. Lah kok dadi Petruk kok wani karo aku ora ngeli derajatmu ming batur. Wong iki ngapa ya? Sampeyan ngerti tegese batur mboten? Batur niku pangembating catur. Nek ana lupute sing diloni batur sing elek-elek. Nek ana klerene batur juragan kula sing elek-elek. Ngoten niku. Batur kongkon ngalor-ngalor kongkon ngidul niku pesuru. Pun beda. Batur karo pesuru. Sing pokok yai krotok boyong nek iso ngalahke aku. Sayahene gelut bindu. Payah tenan. Boros iki. Ewa dene kan nampa ngendikan sinuwun kudu iso gawe padang kraton Ndara tak rampungan tobat yo. Awak melukrah ya luwih. Ora minggat kraton gateng sampar. Dantem aku kelingan yen kuwi Gustiku. Mbok paribasan nganggo sikil, nganggo tangan, aku ora males. Tekate wong sak sinu Ndrawati engko aku lara iwun tombo. Ning bareng nyokot ora ana Baladewa geragas ora. Baladewa gawean ngendi? Ora minggat mati betul. Nek lumrah iki kudune gantrol nenggala nyokot. Tekad-tekatan ya tak waneni. Ampun pelajar tanding kali kula sampe.
Aja miting nek panjenengan adar ora peduli butuh menang kok. Aja miting iki jarekku semilak. Antekate warang kali do Andono rawuh ora. Petro edan mat ya aku mat ya. Ora peduli. Aku yo njontong kok sarungku suwek. Ora mung semilak. Rikala semono nata Mandura Den Prawasa. Marang kula kantong burung nuyah nayu Baskara Timangsa. Ing kono wujude nata Mandura ilang. Badar wujud Gandharwa Dekya Kala Bumarang. Petruk ngerti karo aku trembelane. Rangane setan ki mambu barang sing ora enak ora krasan. Awake Petruk ora tau adus. Sarung ambune ora karo. Aturke Ibu Betari. Carya langening wanadri tumuwuh kang anut mangsa
mawantu tumibaning wari megaring kang sarwa puspita ambabar gegondo kang arum katiuping samirana samira ana bremara kang nesep sare ning kembang Petruk kok rada pucet cayamu yang karang yaene gelut ping pindho yang ora ngrasake niki rada temenanan denek wau mon dek wau sore wau mboten sebabe apa ame musuh Kurawa niku nggih napa angger wantem do mundur niki rada temenanan menguntung men kok kula kok diparingi kegiatan bareng kula uleng niku wujude badar dadi buta panjenengan yen prisa wah mesti saya jontong kok ngono kok dadi Koko Prabu mesti ngono saiki nanti butane ampun kesah ajeng disu kali sinten sampean wis ora ana wong iki percuma nah saniki ngaten Den kula nyuwun tulung ajeng sowan Kang Raka nagih janji Setyaki tinunumbul gadanira Setyaniku garwanira Setyaki mandurat mojo sawise bisa tata tentrem padang kanan guru ayo Petruk tak sowanke kowe monggo wah ayem aku tanpa pepindhan negara Ndrawati bisa padhang trawangan mergo saka jeneng sira nggih pangestunipun Gusti Nata Agung Kraton Ndrawati sampun saged tentrem iya ora ana guyuning rewang tangising musuh saking boten wonten ketinggal tentrem lan sae boten menapa-menapa sejatine sapa mboten ngerti kula buta kula ureng malah ngrika kipat-kipat kalih kula waduh ora kuat aku mambu Petruk nek jane ngrika mambu kula napa kula mambu mrika nggih
Pripun tambu kula niki janjane? Ya ora apa-apa, ngarak ngoten iki pancen butane sing ora urus. Lah sakmenika ngaten Gusti. Kanthi rebat cekap gandeng sampun tentrem negari Ndorowati, janipun bapak kula niki sinten? Lah aku tak takon Petruk, nek Kresna ki arep Petruk jane tuwa ndi? Lah tuwa kula kok model sampean biyen. Dek cilik sing ngomong kula kok ya ae wae. Lah kena ngopo nek tuwa Petruk takon bapakmu karo aku? Lho. Ampun kebujengan jenengan. Sing kula takoni niku dudu Sinuwun Ndorowati lho. Dudu ngungungan kula Raden Narayana. Ning sing kula suni klesa menika kagungan dalem pusaka kaca paisan. Kula mongko ra duwe. Oh ngono nggih. Lah saiki aku tak takon karo Petruk. Kowe sik di sedulur tuwa to? Tesih sapa Gareng? Lah kenang apa kok dadak takon aku mbok takon Gareng. Sing ngerti bapakmu ki ya Gareng kuwi. Wah, selek. Regle kok ya ora omong-omong. Saya aene mubeng-mubeng. Nggih yen ngaten nyuwun pangapunten Gusti nyuwun pamit rumiyin. Kula tak manggi Kang Gareng sing ati-ati. Ndur saking nyuwun pamit sing ati-ati Petruk. Anggarjita Kresna kang Anggarjita beja mawancana Bima kang mawa pakon Sencaki wonten paring dawuh Koko Prabu cobaning Jawata kang matumpa-tumpa mongko pun Kakang midhangetake pawarta tembang rawat-rawat ingkang digawa Mbok Bakul Sinambiwara yen para kadang-kadang sira Yayi Prabu Puntadewa sakadang kuwi ilang saka kraton Ngamarta. Aduh lajeng para putra-putra dhateng pundi mbok menawa para putra-putra isih tetep padha njaga negara. Ayo Yayi sinambi angkaya ana ngendi pawartane merpati para putra-putra jaga negara Ngamarta. Sawawi para putra dereke waduh. Piye karang kaya ngene.
Kowe tak goleki bendina-bendina ora ana kowe nendi. Aku mloya bumi, Kang. Bumine sapa sing tak kloyo? Tegese mloya bumi aku mlaku terus. Aku njuk ora tau gara-gara. Kowe ora ana. Bagong. Ora ngurus dapure Bagong. Kang teko rene njaluk rokok yuk turu. Yuk maca koran. Ngono kuwi gaweane Bagong kuwi. Njuk ora tau tok jak rene ora. Ngejak lunga-lunga. Terkadang nek mengko nek konangan Mbak Ayumu yuk Mbak Ayu nesu jane sing dipengaruhi Bagong kuwi ya. Piye to, Dong? Ngene, Mas. Aku jangan kondo tapi ya senajan kondo ya karo ngelak ora kowe. Ya ngelak, ya ngelak gaweke. Kowe mau macam urung, aku ya urung. Petang tak lho. Urun ya. Ku tak gaweke. Iki aku ning omah dhewe, Mbak Ayu. Mbak Ayu mungkin muni nang sawah mbok cekur sumur mbok ora. Tai. Kopi ya, nggih pun. Kopi iki aku jane nyirik nek anan niku ya tak gawe rakitan titik-titik. Gulane entek. Susu kere. Sampeyan kaya ora kaya banget. Sampeyan doyan kok. Ndone gelem kok tak cekelke. Wis ngene wae to ora. Kareng arep nyambut gawe apa-apa ki nek wong ijen ngene iki ora. Itu tinggal lunga bojo kaya ranti bojo. Anak do lunga ngene. Kontrang kandringan. Saiki ngene wae jajan wae ku bayar. Padha wae. Ngene Kang tak kandhani apa? Kowe iki rak luwih tuwa tinimbang aku. Lho iya. Bapakne dhewe iki dudu Bapak Semar. Aku ana sing kandha ya aku tak takon karo kowe. Kowe ngerti karo Bapak apa urung? Sing ukir jiwa ragane awake dhewe. Kowe iki ngerti lho? Waduh, iki kepiye to? Aku ya urung. Lambemu ki ora kena tak nggo gawe nut. Aku ki ya urung ngerti temenan aja ngeyel kowe. Nek durung ngerti ayo Kang do tata-tata. Tekate mati ya wong loro, urip ya wong loro. Karepmu sowan kayangan nyuwun pirsa bapak sapa? Kayangan kene kayangan Suraya ki sing ngato Bathara Guru ta? Kae dudu sing mawasa. Bathara Guru ki minangka kanggo panutane Portitah sing kudu bisa tumindak becik utama. Sing mangerti marang kanan iki pukulan padha wenang. Ngerti kowe? Ya urung narang ngono aku ya urung. Mula sakai padha digoleki. Apa? Ayo. Apa tekan? Lah tekan. Nek jane ngono ya suwe le tekan wong. Golek nggon wayangan lho takon pirang-pirang. Pirang-pirang nggon ditakoni kok. Ya ngono ayo ditekati wong loro ya. Mati ya wong loro ya wong loro sowan kayangan. Undan bawal bagus to. Aku tak ninggal ayang kene sak mangsa-mangsa Mbak Yu bali. Aku tak ninggal ayang aku lunga. Aja nganti goleki aku. Mak, aja goleki aku minggat. Wis. Ana tamu mangsa bodho. Tamu lho aku ora cok nyanyi to.
bener wong aku nyanyi Pak. Wah iya. Ayo, Kakak yo. Wis tekad wolu ya. Soyo telu araras Abyar sorintang kangku medap titing sonyo madya latri lumrang kandaning puspita karnaning pudyanira Sang Dewi Jawara brengengeng lirku maraning madu untuk bocah bajang kekalih kaya katiup angin tumeka kegenditing gunung Jamurdipa minggah ing kayangan ngundandir bawana ing pengangkang ngadhep Sanghyang Padawenang anteping manah kiwah kanthong bolong lan kituraka garing kedah pinanggih mangkeng Rama marmaniku titah merca padha ngambak kayangan senajan to titah kalebu mustikaning titah kira kanthong bolong bisa nuwaken pangaribawa ing langkungaken alok ing para Jawata kayangan wonten gara-gara candraning gara-gara bumi goncang lan marak tangising bumi lan langit tangising bumi lindu kabeh pitu tangsing ayudan bal salam wangsa pating palaku teja mangkara dedet ngerati gunung longsor taru padha gunung guru gurita jagat kagiri-giri bumi lan langit kok tangkep-tangkepo lintang pinduri ranta-ranta datake pating laut selarat taun pating celana
Gumaluduk Sura Kawacandra Dimuka. Tirta lir kenebur-kebur kena cak gambira. Wonten kalagir kok mlesat-mlesato. Umpak bae marcu pundha kaya kuntal-kuntal. Akeh widodari kang sami anjele kepati mulat marang pintu Surangkek kabeh bucat bidato. Kupat kapitan Pediti Wananto bukuhe pecut pendhaing tinggal bebasan. Semoro kang gulung baluduk ing negara kok bisa mati. Ambelano jagat sejatine sapa tambuh sapa ingin bisa ngurwani goro-goro jumedulipun Ki Semar sak pranane kang gegojikan wonten Ngororobo.
Kang Gareng karo Bagong do ketemu nang kene. Lah kumbule iyeng-yengan. Tekan ngendi dong? Wah, angger piyayi tak suni prisa. Nun prisa penyen prisa Gareng dereng mangsane. Udelmu. Ora padake Gareng oer-oer. Hah. Karo adikku Bagong sing tak tresnani ya syukur do ketemu nang kene pidep-pidep kanggo gawe bangun tresno arang ngono. Nembang sing apik ya kowe nembang sing ana pituture bagus. Kowe mengko genten nembang ya Mas. Lho iya. Bagong siap nembang. Sepele nembang. Kita gawake saka omah. Wis, Pak. Wis. Telung buntel. Ana tembang kok dibunteli. Coba saiki kowe nembang sing apik. Mengko aku tak ngrungokke. Tembang Jawa apa tembang sing cara Melayu? Tembang cara Melayu nek kowe ora iso. Iki sing apal. Aku saking apale kuwi. Pendak esuk kae cara Melayu aku angger. Oh kerak Melayu gerak badak. Rungokno ya Mas jajal tak ngrungokno. Mbok aja ngimpul wulung. Pangkur iki, ngerti wae. Mukti aku sida mukti aku kok ngrekoso arang ngrekasane tok gawe dhewe tanggung jawab lur kili
Gregoni wong nembang. Aku ku angger krungu gamelan model sing kari ki mau ya. Kelingan aku ning omah sok ngencling kae. Hawane iki arep ngambruk. Ya krungu kaya ngandadi. Ora ndadi ngambruk. Cuma tembang pangkur ta, Dong. Isine pangkur kuwi migunani kanggo pasemon marang para pepunden sepuh, kadang-kadangku, anak putuku sing padha nganakake tekad praya ing bengi iki padha tirakatan lunga nganti dibiyantu para putra wayahku sing sak kiwa tengen kene padha banjur melu tirakatan. Nah, sakwise padha pepanggilan lan padha tirakatan besok padha kondur makarya dewi-dewi pinarengana pangkur nyimpanga saka bebaya nyingkura saka sambikala karya tata tentrem teku rayu apa sing cinipta bisa dadi nandur ya dadi dagang yo jebul ning aku sing ora jebul anggere entuk rambatan dadi minggat ya ora bali njuk ora jebul awis coba wis wong nang omah dengu-dengu dhewe teka-teka ana wong munjuk. Kunjungan tak pangan kelalen turu. Aku terus jamku digawa. Wong ki nek ora kalah ya kok ngono kuwi. Ah iki mumpung ketemu Mas. Ujube para kadang-kadang lan para kutuku bengi iki puncak acara. Kowe kudu nyugata iki bersih desa lho, Mas. Oh ya. Tinting pelet barang nah. Lagune bersih desa dijumbuke karo kahanan para putra wayah sing padha gumregah penggalihe. Waduh. Lagu bersih desa. Yo. Bukane bonang.
Iya pancen nyata kok. Kebersihan ku bisa dadi pangkal kesehatan. Nah iya. Bersih desa kudu dipadha dilestarekake. Awit kersihan desa ngono bisa dadi sesawan sing becik ya ta. Kersihan ngrani bisa kanggo gawe nyupeketake sesrawungan. Nang ngono kuwi jenenge bersih desa temenanan, Tru. Ah iya. Ya, saking genteng kowe takon nembang juga sing apik. Mumpung ana wektu rek sithik ya aku ya kepengin arep nyoba putu meneh. Ngono isih melek isih. Besok ora sekolah prai kok. Sak liring abang iki prai rek ayah. Kagem para sepuh karben putuku gending